tulisannya kok rasanya ikut nih lho. Ketuk nih lho. Mau kan saya ngembang tak kiri. Nggih. Nah, tak kiri ngembang kan. Tak kiri. Ya. Karena arep grendel sama mari jodoh. Nek mari jodoh nggih pelok. Wah, logo kali sing grendel. Didik. Didik. Oh. Apa kok? Terus iki ana pengumuman. Ada ibu-ibu yang kehilangan kunci motor. Kebetulan ada juga kunci rumahnya. Oh, ngono. Kehilangan kunci motor, makanya kono kunci omahe. Nah, lah kantor aku terus motor rahmaku tekan omah ora juga. Nah, barang siapa yang menemukan mohon untuk diberikan ke ayo aku kayak gini lah pokoknya mau di caos aku ya semua tak obat juga tak oke lah kalau kayak gini iya ayo kunci motor dan kunci rumah Kon, wes kelas kula ki mengolah dene mungkin jenengan dikomle ra kabur. Nek ada mangap nek ra yuk di apa sih nek iki omong bae kan bro baik aku sabar monggo kan Pak Beki nganggo timing nganggo momen ngono wae Justru wis wong iku. oh itu wae Wis sakset sik datang. oh tuwa ape nek metu kudu gowo tuwa ape belis kudu nyompo ya karuan survei telah membuktikan bahwa tingkat kenakalan remaja itu lebih mengkhawatirkan tawuran. Oh, mesti situasi mati. Wis tawuran pagi jumbo. Tawuran mesti pelajar. Oh iya. Tapi suka nanti kau ini nolong orang. Iya, ngomong aku pros nanti meninggal dunia banget. Mati jompo diukur kawur karo mati jompo maju jaya. Aku Surabaya. Ya tak kalau mau dia. Banyak baik. Teman-teman biasa. Ya aku dari Powono. Itu dia anaknya mereka. Tadi juga arep kondo tawuran. Ayo. Jadi ning kari karotok ora. Baru mulai tak ngomong kan bedik-bedikan ono geng motor kan. Nah, masa kasur kan bikin mesin. Oh bedik-bedikan kok juga kira-kira. Enggak semburan tau. Ya ini gaya iki apa kok ngrespon omongan bakok mau. Tingkat kematian lebih tinggi wong tuwa ya ora mesti. Kula merasa juga. Ayo. Ayo. Sudah tenang. Beli tenang toh. Wis rasa. Apa lu rasa ya? Ya.
Derek Wuman Mas Petruk ugi langgam sedayanipun meni. Nuwun langgam tonggo saya. Langgam tonggo saya iki piye? Tonggo saya. Kalau Pak Kaji kok lu kaki kancaku to. Oh. Lamun tidak bunga. Nuwun langgam tonggo saya, langgam mojo lamis. Langgam pengis. Waduh, langgam. Dari seluruh orang terpapar gitu. Langgam pengis yang Petro tak sawer boju. Oh, nyawer iki mau. Wah, sawer aspro. Nah, iki mung seneng wae. Anu iki pradeku. Main untuk kebun jadi. Untuk aku tak itu rumah aku jadi canggung mah bagus. Apa-apa dulu ya. Nggih, ada mau aja sekarang jadi wong menentang wong langgam wong dari sisi itu Pak. Ayo ada Tujuannya tampil badai, dia tampil lucu, jadi kekanan tampil kacau. Tampil kacau. Ayo, karena dia yakin diri. Ayo, udah kok. Jangan itu bodai. Ayo, kudu karo mati. Iya, di bodai. Ayo.
ora ngerti terus dideteksi sapa sing nyipta biyen. Ning nyatane ya didaketake dengan sprene sih. Wah, siap penak. Ya. Kulo kambang iki yo ngono nganti sapa sing nyipta biyen nganti surat deteksi nganti ora konangan. Ning pandene naneneno nenoneneno mengingat ke kerawan leluhur kemudian nanti mana dia mesti jalain dan aku juga nganti gumul tak goleki kesalahanku iki apa aku rumangsa ya ora tau kira kutukan apa-apa kok bocah yang gereja boleh nggonku tekone waras iku dolan ning omah ki suwene sesasi dibeli rong sasi ngono kok nduk ya ora ana sing ra gelem adus ana sing kaya turu ra iso tangi ana sing jadi pokoknya pernah lah iya saya yang guys gunanda pagar kok aku nek sore sirahku kok cepot-cepot kira-kira jenenge ora budaya kayak itu mergo kurang jago santet apa kan di sore diri ndasku pas diri sono kae kok nek bengi muyer-muyer iya kaya mata nek kalau ndasku kok kok Untuk disewain di utang setan ya. Kalau ndas kok disewain di utang setan. Nah, ini mau agak suaranya dinanda nangane wis mati. Ayo iki marane diri-diri. Iya. Bener. Iki selerane aku iki ayo kan pasti pas pos. Yang gue sama dia tambah mati sih. Anu selalu bilang puluh tahun, sok manis ya dia begini. Biasanya juga enggak. Orang kan juga enggak. Langu. Malah langu. Ada kilo larian. Ayo bangun, bangun. Ya yang di sana yang di ayo. Ya anak-anak yang membaca tinggalan baru. Berarti tinggalan. Ya. Di kambangnya di mana? Ya. Ya nek umpama oleh jujur ke panitia iki ya jane iki padha kupingku ya siji-siji. Iya ora apa-apa sih Pak. Kuwi jenenge iso lancar kabeh. Iya. Jenenge Pak Edi yo Pak Duko. Nanti yo untuk wae. Waduh iki sampe ora mau tipis. Iya. Hati-hati, kowe kudu bayangan. Ya. Ya. Mau Sama
Kembali ya kono kowe ya. Rino. Iya. Aku yang mesti baik iki gawe kejutan. Iku ya sensasi. Coba mayor tenor dari siji. Prabang saksen telu berjuang di meter satu. Prabang saksen lima berjuang lagu negor. Prabang saksen semangatku berjuang kudu sing tulus. Ri. Kantor kawan Boyolali padha yang sogenya sobat loro dilaksanakan ana iki rene tak sing kena jago.